lan akhirat sang tak lebete ahli kubur menika nggih. Islam niku napa sak sebenerane? Islam niku nggih sedantene global menika. Maka di Al-Qur'an dikalamaken dhateng Allah melalui Kanjeng Nabi, melalui Jenderal Nikrat Al-Qur'an yang berjalan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam niku penyempurnaan di antara seluruh agama. Di antara seluruh agama nggih. Nggih panjenengan kudu nglampahi sedanten. Enten syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Syariat menika nggih ajaran ingkang utama makhluke Allah sing namine menungso kudu belajar maca. Lah niku mongko pados panjenengan guru sing sak temenane. Ojo sekedar maca tok, gurune lek enten pas Riyadin kurban, beli sapi sing enak-enak disingitna ten mburine paimaman. Kula niku lek enten maulutan enten tiang-tiang beto sing isine anggur, apel, mangge sing enak-enak kula singitaken ten wingkinge paimaman. Lek tepak Riyadin beras zakat fitrah kula singitaken ten wingkinge paimaman. Lah niku nggih, niki kan umum mboten enten sing wani nyampeaken. Tapi kula hake Allah, kula niki sanes tiyang pinter. Kula niki tiyang bodoh tapi kula sing berserah diri wantun nyanjangaken niki sing sak benere panjenengan pun semerap. Cek mboten dirasani grudel-grudel ten biasa niki muka umum mawon. Ajaran umum. Nggih, lah niku mboten saged dipanuti guru sak benere. Niki syariat nggih. Dadose panjenengan nedhi guru sing sak benere guru sampai njaluk ten Allah, mangke panjenengan digerakaken piyambak dhateng Allah melalui guru syariat sing maca sing ate Allah. Niku nguntungaken panjenengan jelas barokah Allah. Mboten enten bau bayar membayar enten sing sakniki pun akhir zaman. Nggih wonten, mongko panjenengan lek ancene nedhi ten Allah mangke panjenengan diparingi semerap. Lah niku nggih. Niku guru sing syariat mboten saged dipanuti. Napa malih panjenengan putra-putri panjenengan lek mantun napa niki mantun ujian mantun napa malah putra-putri pun panjenengan dijak ten napa niku ten tempat-tempat rekreasi. Termasuk ten mriku didamel dalil napa panjenengan sing mboten ngerti. Rekreasi teko mriko sowan nanggene waliyuwa. Kenyataane pun niku mung digembor-gemboraken, disuaraaken bawah makom niku wau terose waline Allah. Atos-atos panjenengan, lek panjenengan sowan Pasuruan ten Romo Yai Hamid jelas waline Allah. Ten Madura sowan ten Syekhona Khalil Bangkalan jelas waline Allah. Ten Jombang Kyai Hasyim Asy'ari lan Gus Dur bener niku waline Allah pribumi kiambek. Mboten napa-napa niku. Nggih, tapi lek ten mriko-mriko panjenengan putra-putri panjenengan dikenalno wali iki jare biyen karoma sumure mandi banyune padahal panjenengan kan mboten semerap. Nggih, mboten semerap wong menika jaman Belanda, jamane penjajah Ken Jahiliyah. Nggih menika lek panjenengan mboten semerap, mboten weruh nggih melalui napa selawat niku sampean temen sampean akti. Mongko sampean disemerapi bahwa iku wali mung kelase menungso, kelase digembar-gembarno tok ten ngajenge Allah tertolak. Nggih, lek panjenengan kepengin semerap, lan apa niku mboten semerap kok panjenengan yakini wali mung krana swara-swarane tok, pole enggak ada pondok, pole enggak ada napa. Wong niku damel gedhok tok nggih. Wong semerap lek sampean. Lah napa niku mawon sing dianggep wali? Sinten zamane Ali ten Lamongan niku sing saged nambani tiyang melalui batu petir niku.
Sing lari-ali ponari. Lah niku kan sampean semerap, sampean urip di zamane. Jangankan sumure, jangankan tempat kamar mandine. Pecerene niku lho enten sing yakini bahwa iso nambani wong, iso marahno wong. Lah niku napa yakini wali. Wong semerap piyambak kandhal sampean dia tetep kelintu. Lah mongko menika niki pados guru sing sak benere hake Allah sampean ndonga ten Allah. Mergo napa lek pun salah dalan ingkar dateng negarane dhewe termasuk di ojo-ojo niku wau moko paling elek makhluke Allah besok lek pun pejah akhir zaman diuripaken malih paling bentuke paling elek lek termasuk mengkhianati negara dhewe termasuk kula wingi nika alhamdulillahirabbil alamin napa kula kok mboten disujudaken bareng ten alam terang tak berlentera malah akal pikir kula kepin sowan ten griyane. Waktu niku tenar waktu niku. Ya sampai saniki nggih tenar. Tapi alhamdulillah sing hak krana Allah sak temenane mung akale nggih dikepingin krana akal tok. Kenyataane sekutu kali gen-gen jahiliyah. Ah niku kula diparingi diketingali ternyata nggih tiyange nggih gene PT. Ten Allah mboten enten tawaduke, ten Kanjeng Nabi nggih mung sekedar diucap tok. Salate niku mulai datuke. Nenek moyange kados pitik nyucuki jagung cepot. Allahu Akbar, Allahu Akbar Kanjeng Nabi mboten ngoten. Kanjeng Nabi niku tawaduk ten Allah. Sampai sukune niku sakit krana salate. Sak bener-benere salat alon-alon. Nah niku nggih, niki ten syariat. Dadose panjenengan pados guru sing sak benere nyampekno hake Allah niku nggih ten syariate. Ten torekot panjenengan kudu nggadahi kumpulan jamaah-jamaah sing kados ngeten. Nggih sing hak krana Allah, sing boten enten baiat-baiatan, sing boten enten mursid-mursidan. Hak krana Allah mung sekedar nyampekno hak kebenarane Allah niku tok, boten usah bayar. Mursidipun panjenengan Kanjeng Nabi melalui sholawat dzikir lan tasbih mangke panjenengan budal kiyambak ten Allah mboten enten sing ngeteraken. Lah niku nggih panjenengan atos-atos kata perkumpulan ngeten sing kula niki lek ngajaraken panjenengan kula dusi kula baiat. Nggih. Kula baiat. Iki mursidmu, iki gurumu sing iso ngeterno nang Allah goroi sampean pembohong. Atos-atos tiyang sing kula ucap niki didikane menungso sanes didikan Allah sanes moko gampang rubah kehendak Allah melalui perkumpulan-kumpulan lek wis kados ngeten tutuk dalane torekot moko terjadinya kados kula niki krana kula ndamel dalil kon lek ngaji ning kene kon kudu 100% total pasrah ning kula moko kathah jamaah kula sing estri-estri kula perkosa terus panjenengan. Niki nggih lek jamaah sing akhir zaman sing kados kula diparingi kados ngeten-ngeten niki. Mboten disampaikan hake Allah, malah kula goro-goroi. Enten mriki enten Allah, ayo sujud ning kakiku sampai tinggal wangsul. Besok sing tanggung jawab ning akhirat aku muga-muga sak temenane. Nggih, niku. Lek kotuk perkumpulan mriki panjenengan pados sing sak benere hake Allah, sing mboten enten baiat karena Kanjeng Nabi mboten tau baiat umat-umate. Boten. Termasuk Allah menciptakan manusia niki tentunya niki mboten enten. Ya kon tak ciptakno dadi menungso kon tak kei ruh mek ngono tok. Lek sing niku wau ajaran-ajarane napa? Allah kalian makhluk niki napa? Anyang-anyangan. Mboten enten niki ajarane tiang-tiang jahiliyah yang berkedok agama atas-atas panjenengan. Nggih, lah niku jelas nggih, lek terenten kumpul-kumpulan sing kados ingkang kula sanjang wau niku wau, sampean tinggal wangsul ageng putra-putri panjenengan. Masuk ten dalan hakikat
Hakikat niki rawan jin, rawan tipu daya para wadatul wujud wali-wali Allah ditipu daya dateng jin-jin. Nika mokoh panjenengan menika lek masuk ten hakikat punan lek pun ngerti panjenengan sering diketingali saat dzikir saat nopo panjenengan niku diarahkan ten daerah sing werit-werit niku sik awal. Oh ana kono ana gomu tak siloi lungguh akhire ketok keris. Oh ana kono ketok opo aku mambu diimpeni tak parani tak siloi ketok emas batangan sak kotak-kotak ambek dhuwit sak koper-koper. Lah niki ten hakikat atos-atos panjenengan. Sesungguhnya semua ini hanya tipu daya, mboten wonten lek gak nyambut damel. Misale wonten keris nggih sampean jupuk sampean pedhet mboten napa-napa sampean anggap cakra budaya sejarah ngoten mawon mboten napa-napa. Pokok aja dijaluki, aja disembah. Pun diparingi napa-napa. Mangke sing digudha anak putra-putri pun panjenengan ten griyane. Niki pun kathah sing salah jalur nggih termasuk kula hampir saja mlebet ten mriku. Niku tapi hake Allah kendhawa alhamdulillah kula diperjalanaken Nabi nggih. Dadi niki sing umum tutuk hakikat niki wau. Ibarate ten Surabaya pun tumpakane padha numpak bis, tapi setelah ten porong enten kegaiban gelok lupur lapindo. Wah iku gaib iso metu dhewe akhire modal tuki bis niku wau. Mboten tutuk Surabaya akhire ten mriku. Dados perdukunan niku wau. Lek panjenengan sampai terus sampai tutuk Surabaya sampean cemrap Surabaya. Maksudipun kula niku sampean tutuk Sang Pencipta lafal Allah. Sampean saged sedanten, saged tadi dokter. Nggih saged dadi penyerama ngeten. Saged sedanten. Lah niku nggih atos-atos panjenengan sayangi sak temenane keluarga sampean termasuk putra-putripun panjenengan nggih niku nyampe ten hakikat. Nyampe ten makrifat. Lah niki nggih makrifat nggih sami. Kelasnya pun beda. Lek niku wau dikepanggi keris, dikepanggi emas, dikepanggi dhuwit sak kotak, kepanggi napa-napa niku akhir dadi bim salabim, tapi niki masuk ke makrifat. Lah masuk ten makrifat inggih penuh tipu daya. Sampai melebet khalwah cara umume nggih. Cara khalwah tapi datang Allah niku diuji, dikepanggi waliyullah. Niku eco-eco sila dikepanggi waliyullah nggih wujude sami mukake sami tapi tipu daya waliyullah kawe pembohong niku nyanjangi sampean le kon wis berhasil ibadahmu ngini yo wis mari engko lakonono iki poso mute 41 dina poso pati geni poso ngrawat kumkumo ning prapatan lepen kali kumkumo ning segara jam 12 bengi jam pira bengi niku jin sing paling kelas nipu daya raut wajahe wadatul wujud wali-waline Allah termasuk sing biasa didamel ngeten dikambing hitamkan oleh jin-jin yang bisa menyerupai waliyullah niku biasa Kanjeng Sunan Kalijaga. Niki atos-atos panjenengan nggih. Nek tutuk makrifat niki kaya bener. Niki sang fisik ini sampai di situ merasa diri ini sudah mencapai keimanan kepada Allah, maka dari itu fisik ini enggak mau sholat, enggak mau apa. Niku akhire ning Allah nggih tetep Allah gurune niki nguji panjenengan ditekakaken tiyang kathah dadi tamu panjenengan akhire terobsesi seneng nambani wong. Lah wis terlena kaya ngono donya wis dipanasno kaya ngono ibarate iku mang ngombe banyu segara masih ngelak bab donya bab bergedhok agama masih wis sugih wis apa tetep sik ngakali ae. Moko nang laknatullah wis weruh lek iki mang terobsesi diisin-isino. Enten tamu ayu. Akhire nggih
lakoni nika. Nah niku nggih, akhire cedhek dijaluki dhuwit terus, akhire proses dhuwit entek. Wong ayu iki mah ngamuk lapor ning polisi. Akhire proses-proses nggih kaisinan dhek. Nah niku nggih. Lah iki nek marifat tok niki ujiane nggih sami kali niku mau kalih hakikat. Makrifatuh. Lah niki nggih ngaten makrifatuh. Aslinya makrifatuh niki guru zat tuwa. Pun dikenalno dateng Allah alam-alam yang tak tertangkap oleh akal nggih dilebetaken neraka, nggih dilebetaken ten surga, nggih dilebetaken ten alam-alam ruh, alam napa mawon sampai alam kubur, sampai ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku enten ayate. Lek wis kabeh kepethuk iku ahli surga. Niku kenyataane mboten. Lho nggih. Lek sing sedanten kula ucap niku wau setan. Niku pun kenal sedanten termasuk omong-omongan kali Rasulullah. Termasuk komunikasi kalian Allah setan iki. Ya setan asal pundi lek kapan-kapan ana di kono negara kono bakal tsunami, negara iku bakal gempa, negara setan iki saged nyanjangaken. Lah asal pundi dheke ngarang nggih mboten. Kenyataane terjadi. Nggih anjene dikengken dateng Allah, dikei semerap dateng Allah kabeh niku tapi kono aja sampekno kabeh. Kekno titik ae ujian. Sombong apa enggak nih? Oh niku. Lek anjene makhluke Allah sing saged semerap nika sedanten mlebu swarga, ya setan dingin sing mlebu swarga. Lah menungso niki napa? Lah niku ayate Masirul. Lek wis ketemu kabeh iku ahli swarga. Lah niku enten rahasianipun Allah. Kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dikongkon nglakoni prilakue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niku mboten mung kepanggih tok. Bangga mboten, kudu nglakoni. Otomatis lek wis kepanggih Rasulullah Kanjeng Nabi niku tiyange diparing kelebihan dugi tiyang lintune. Termasuk saged nyampekno jamaah kados ngeten iki wis gak berbau duniawi, mboten. Ya niku sing sak benere. Gak peduli kon wong Islam, gak peduli kon wong apa, gak peduli wong kon apa, tak sampekno mungko sing ngerubah kendak iku sedanten perilaku panjenengan, maka datang Allah dirubah panjenengan dados tiyang ingkang sae-sae. Lah niku nggih. Nah niku atas-atas panjenengan senajan pun kepanggih Rasulullah nggih tetep si ahli neraka. Napa malih dereng kepanggih moko dateng panjenengan sakniki ten mriki senajan tiyang pinten iki kula diparingi dateng Allah keimanan ini panjenengan pun boten meyakini sing namine disanjung-sanjung sing kados kala wingi. Panjenengan pun alah biasa tak lakoni dhewe besok aku tanggung jawab di akhirat ya lakuku dhewe. Nggih, termasuk panjenengan wis mboten sakniki pun radi keimane sampean niki mau sing saged ditawadui, sing saged dihormati, sing saged dicontoh. Prilakune nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senajan panjenengan dereng kepanggih, mugi-mugi mawon panjenengan mangke kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam senajan panjenengan ibadah nggih sak lak-lake sak wonten-wontene namung panjenengan kudune pun setunggal jujur ten sedantene nika nggih pun jelas nggih niku lebete makrifatuh cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.